Sekar Gadung Indonesia Niken Saliti. Ada semut turun rondo ojo direp. Sumpane batin yen kula tidak gawe ora bakal dadi bojone. Ada semut turun rondo ojo dirembuk. Mak Sumbro langsung neng ngarep no. Ya sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duwe